Kembang. Yo. Salahe suwi. Ya ndi? Nah, bojomu arep tak kon nembang. Izin. Ya. Sapa? Kesi. Iya. Rene. Nembang sedelo. Iya, kangen ro suarane. Oh iya. Iki isi meneh. Ya urung to Mas, aja to wis cukup papat wae. Pun alhamdulillah kula pun bersyukur. Mbok diplototke mbok menawa ijo. Aja. Mbok menawa ijo sitok barang kok. Engko gedhe nang jero. Terus kaya dagelan kae jero-jero ana mangan daging ana, mangan usus ana. Nek kira-kira siniten ana sing sogok-sogok. Lah iya. Jan kula kalih panjenengan kangen banget niki Mas Sano Nugroho. Sapa? Mas Seno. Sono. Rasa wige-wige Sono Nugroho ngono biasa. Aku kangen karo sampean lho Mas. Jaman cilik aku mbiyen ya ampun jan turut ngendi desa-desa ning kono. Wonosari apa Jogja ngendi ngono lho. Ya ampun aku gumun terus sampean kok dalang kok bagus men saking baguse cahyane nganti mengkilat ngono lho Mas. Pakulitane kuwi lho panjenengane lho. Ndak raine nglengon wae rasa mengkilat-mengkilat ora. Ning aku jangan Mas, kula remen sanget jan kangen-kangenan dalu menika kalih panjenengan lan kalih Dik Sigit Arianto. Zaman semonten Dik Sigit tasik kelas kalih SMKI, kula sampun kelas 3 ning teng pundi-pundi kula kalih Dik Sigit niku danti cangking ngeten iki lho. Nggih. Jan luar biasa priyayi suksese kaya ngoten niku. Ya di alhamdulillah ya karo sedulur kok. Mulane nek kuwi dilokke kesi dalang ki ya perlu perawatan. Ya ndi? Nah, bojomu arep tak kon nembang. Izin. Ya. Sapa? Kesi. Iya. Rene. Nembang sedelo. Iya, kangen ro suarane. Oh iya. Mandeg dhisik ya. Ya. Kokean mangan es buah. Lah iya. Wis tekon kene wis juguane ming es buah. Iya. Mula rada serak. Ya wis ora apa-apa. Wah. Sowane ning daleme Dik Sigit Arianto no. Iya. Lumantar telepon dawuh karo aku kon sowan mrene gelar pagelaran wayang kulit. Iya. Wes arep tak emohi wong ya sing jeneng sedulur dalang ki wis nek sapa sing kepareng duwe gawe ya disengkuyung bareng-bareng. Ngono ya Pak. Iya. Iki nggawa kanca komplit saka Yojo. Oh iya. Gamelan wayange Tek Sigit. Iya. Wes piye iki arep ngopo kowe? Lah iya, arep mayang cara kepiye? Lah iya, dalang-dalang do mlumpuk, pepunden dalang sesepuh dalang
leluhur dalang do teko kabeh. Oh. Pak Ditarko saka Kutha Arja kaya kraya-raya rawuh mrene. Iya. Wah. Pak Sudir saka Gondang Sragen. Iya, Sing tak weruhi lho, Nok. Iya. Nek ana pepunden sing ora kesebut asmane ya nyuwun pangapura. Iya ya, Mak. Iya. Mas Putut Wijanarka saka Sragen. Mas Kangko apa Mas Yoyok kuwi sing nang ngono? Oh, Kangko karo Yoyok Kakang Adi. Iya, Lah. Mas Sigit Purbacarita. Dalang kuwi no. Iya. Lemayang arang-arang banget. Ya ora apa-apa. Saiki dodolan kayu. Oh, ayo Wes malah Sugiye Rajamak. ngono ya, Mak. Iya. Undakane ngene iki lho, Nok. Lah iya. Biyen dek suran dene iki aku tau suran nang kene taun pira kae ya urung kaya ngene iki. Iya ya, Mak. Iya. Saiki wis mandang pendapane apik, omahe tingkat, duwe bis, mobile pirang-pirang. Ning tak sawang wiyagane do kuru-kuru kae lho, Nak. Heeh. Kebangetan lek mangan dite wiyaga doan. Iya. Ngono ya, Mak. Nek aku dalang sing mayang terus ning ora tau sugih iki dalang Yojo. Kok iso? Wah, lah soalé karo penabuh sok-sok terus kan, Pak. Iya. Butuh apa nyo, ngono kan. Ngono ya. Iya, tenan. Nanti aku sok takon pira ya nek do ngekeki kok cepet banget lido sugih. Lah iya. Ya ora apa-apa to ya, Mak. Ya tenan iki no. Heeh. Kaya Pak Ditarko kuwi wayange akeh ra jamak-jamak nganti daleme kebuak kotak kolektor dalang nyambi kolektor wayang no. Iya. Pak Sudir wis mejane kursi wis kok gebingan. Iya to. Wah, saking akeh gebingan no. Wah iya ya. Ya wis pokoke duwe petingan dhewe-dhewe kok mak duwe apa ya sing iso dibanggake dhewe-dhewe. Lho lah iya. Lho kabeh kaya ngono kuwi kok ya aku matur nuwun dene sedulur-sedulurku padha laris kuwi aku seneng lahir batin tenan. Iya. Tenan kaya Sigit kuwi bar iki sesuk ki mayang bocah edan to. Iya. Mbaya prei sedina-sedina apa piye? Bar ewuh iki sesuk bengi terus mayang nang Blora. Aku wis omong awakmu remuk carane kaya ngono kuwi. Aku mboten saged undur iki. Ah jan kok tenan. Aku ki ya sesuk terus ya. Oh. Ya terus. Terus remi. Ya iya. Nang ngarep omah ora usah nenti-nenti arang ya mangsane kaya ngene. Ya iya ya. Wis, ayo seneng-seneng wae ngaturke pasugatan karo pepunden kene, ora usah sing werna-werna. Iya. Sindene karo dhewe wis. Piye nek kaya ngene iki, Nok? Iya. Sawang rak ketok apik kae. Iya. Penabuh ya wis tak seragamke kabeh. Iya. Lah aku gawe iket ya arep ndene iki nek ning kono wis iket belang-belange wis kanggo. Ha iya. Ya wis ora apa-apa, Mak, ya diaturke. Ngaturke pasugatan gandeng si Awang Supit. Iya. Putrane Mas Sigit Supit. Ngono. Sing iki njaluk wayangan mongko awange dhewe ngarani nek jane Sigit wis jeleh karo awake dhewe iki wis memeng. Iya. Mengono-ngono wae ning gandeng bocahe sing ngarani ya bapakne sing kudu nuruti. Lah iya. Ya wis pokoke iso ngerkasake aku iki pokoke bangga. Lah iya. Ya wis ora apa-apa. Ya tetembangan. Ya. Tetembangan cara piye? Ya cara ngayojan wae. Ora usah cara sing model-model. Lah iya. Sing werna-werna wae angel garapane no. Ya. Pesindene eneng pira sing tok gawa? Pirang-pirang. Pokoke anggere mayang nang sedulur, mayang nang sedulur ki malah tak okehi wonge dadi ketok aku iki tanggung jawab ngono no. Iya. Nek arep ngekeki sithik ki ben mikir. Lah iya. Kuwi sistem. Ah iya. Yo, wah panase ra umum kok tenan. Ya arep nembang apa? Seneng-seneng.
entuk layang. Iya. Layange saka sapa? Embuh iki. Oh, caping gunung. Oh iya. Ya dicaosi. Ya. Durutke wae ben rata. Ya, Rasa siji-siji. Saka pojok mepet aku iki. oh iya. Iki ya wis bola-bali dijak sigit iki. Iya. Ayo to gek saksek mah. Ya, Nak. Saben bengi Saka sapa to? Grup Gubuk Tlagareja Tlagawungu Pati no. Oh iya. Ya. Nganggo jenggleng. Ralah aeng ngrasa ngene kuwi. Kaya golek pasaran wae. Yuk. Yen mamajang ayo. yen memajang among karo janor kuning Ngati-ati le nyuwara. Sinden-sinden kene iki apik-apik. Iya. Delok kae ana Mbak Kesi, ana Mbak Yosi ae. Sinden apik kabeh. Ning nyuwara ditata. Ilate diris. Ayo. Yuk meneh. Kembang. Yuk. Salahe suwi. kembang wae waton Terus dijen wae. Iki susulan nok matur nuwun rawuhipun Bapak Haji Haryanto Bupati Kabupaten Pati. Oh iya. Iki lenggah rawuh. Iya. Terus Sarwi neng neraka. Panas tenan. Yo.
udan panas aleng-aleng caping gunung ayo penabuhe ayo wis dikeki akeh siji-siji kok. Lah iya. Menabuh kok diopahi akeh. Ayo saiki akeh sing do kalih profesi kok ya malah Lah ning kok pinter-pinter aku iki gumun lho. Tenan, dalang-dalang Jawa Tengah iki pinter-pinter nek pas mangsa sepi ya usaha apa. Ana sing garap kayu, ana sing wah werna-werna nyewake apa-apa. Iki anyar no. iya. Sigit ki tilikana kae. Tilikana kono mburi kono. Iya. Nek wadah beras ki rak nggo ngisi beras to, nek kuwi diwadahi watu-watu pirang-pirang keguwatan. Iya. Aku ya gumun. Lah kowe dikeki. Aku ki dilalah kok ora tertarik karo akeh. Ora seneng. Ora perkara ora seneng, seneng nyawang ning ora tertarik duweni. Aku luwih seneng dhuwit to. Wah iya. Bahane akeh iki nggo ngopo? Lah iya ning iso dipamerke delok ngagemake upama giok ngono wae neng driji sing gedhe ngono. Alah nggon aku giok iki mah blonjo janganan barang. Iya to. Wah gedhe iso mlaku nek diimbanke mah ngampleng. Iya. Sok jaga montore wiyaga-wiyaga kuwi jenenge giok nggon aku yo. Oh wong to. Ya, nah, terus Nadyan waton sarta lanang inumane banyu bening ayo Mbak Ayu saiki. Ya. Rasah dindangduke lho. Langgam kae. Heeh. Dek jaman berjuang jere kelingan anak lanang
asline nek cara ngayojan nganggo nglimbuk cangik ngene iki kaya ora pas lho. Iya to. Iya. Soale ciri khas iki duwe dhewe-dhewe. Iya. Nek cara yoja dagelane ya dagelan sarukan tegese nek nggon adegan crita wayang kuwi kudu iso ndagel, kudu iso ngecul. Oh nek cara yoja. Ya nek limbukan cara yoja ya nek ora nganggo dagelan utawa nek ora nganggo saut-sautan utawa nek ora nganggo konsep kuwi malah mengko nyenyet. Oh, to. Mergo arep ngetokke apa malah nek ngene iki bingung. Apa mengkari limbuk karo cange kok dadak bedhek-bedhekan supaya iso tekan nggon gere kan ora mutu. Iya. Ngono ya, Pak. Iya. Ya paling ya ming siji loro wis nek upama tembang ya loro ngono kuwi wis cukup. Oh, ngono to, Mak. Iya. Lah nek kreativitas piyayi dalang saka Jawa Tengah ya kadang-kadangku kabeh dulur-dulurku sing sak angkatanku kuwi wah trampil-trampil pinter-pinter ngetokke lagu-lagu sing gayeng-gayeng. Iya, iya. Iya. Mengko dialog karo sindene wis terkonsep. Iya. Dadi kok gere ya penonton iso wer ngono kae. Oh, ngono ya, Mak. Heeh. Pokoke duwe dhewe-dhewe. Lah iya. Duwe ciri khas dhewe-dhewe. Lah iya duwe ciri khas dhewe-dhewe. Ya ndi? Hah? Ya ndi? Nah, bojomu arep tak kon nembang. Izin. Ya. Sapa? Kesi. Iya. Rene. Nembang sedelo. Iya. Kangen ro suarane. Oh iya. Wong yo mbiyen tau melu aku. Oh iya. Suwe ya, Mak. Oh, 2 taune ana. Rung tepung yoyo. Oh, Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, waalaikumsalam. iya. Nembang sih. Aku? Heeh. Masa aku to, Mas? Ya ora Mas. apa-apa ora. Salahku apa kok nembangi? Oh, kowe wis wani ndene kok soalé kok. Nek kene apa ning kono iki? Heh? Nek kene apa ning kono? Neng kene kena, neng kono kena. Iya. Iya. Suarane gemlonggor apik kae kok tenan. Aja to. Embuh iki beda apa ora wis anak-anak pirang-pirang iki. Tawar kancane wae. Ora beda barang Si awar kancane. ngebut sing lanang. Ah iya. Kaya arep ngedeke paut. Heeh. Ya kene. Nek ora ngono ndak ora pomeng aku ngrungokke swara sindenku wis. Lar-lar aja melok topeh aja kintil bokonge mbokmu wae karo bapakmu kono lho. Sik to. Ndang meteng neh kok. Ah ampun Mas, wis aku ya ampun. Sama ra ngerti to anakku? Piro? 4. Lanang kabeh to? Heeh, wedoke neng kembar dambet kuwi lanang wedok. Oh iya ning sing wingi lagi entas wingi ya. Iki isi meneh. Ya urung to Mas, aja to wis cukup 4 wae. Oh, Pun alhamdulillah kula kula gede bersyukur. wetenge. Mbok diplototke mbok menawa ijek. Aja. Mbok menawa ijek sitok barang kok. Engko gede nang jero. Terus kaya dagelan kae jero-jero ana mangan daging ana, mangan usus ana. Nek kira-kira siniten ana sing sogok-sogok. Lah iya. Jan kula kalih panjenengan kangen banget niki Mas Sano Nugroho. Sapa? Mas Seno. Sono. Rasa wige-wige Sono Nugroho ngono biasa. Aku kangen karo sampean lho Mas. Jaman cilik aku mbiyen ya ampun, jan turut ngendi desa-desa ning kono. Wonosari apa Jogja ngendi ngono lho. Ya ampun aku gumun terus sampean kok dalang kok bagus men saking baguse cahyane nganti mengkilat ngono lho Mas. Pakulitane kuwi lho panjenengane lho. Ndak raine nglengon wae rasa mengkilat-mengkilat ora. Ning aku janan Mas, kula remen sanget jan kangen-kangenan dalu menika kalih panjenengan lan kalih Dik Sigit Arianto. Zaman semonten Dik Sigit tasik kelas
kalih SMKI kula sampun kelas 3 ning teng pundi-pundi kula kalih Dek Sigit niku danti cangking ngeten niku lho. Nggih. Jan luar biasa priyayi suksese kaya ngoten niku. Ya di alhamdulillah ya karo sedulur kok. Mulane nek kowe delokke Kesi dalang ki ya perlu perawatan. Oh, tenan dalang Solo ki perawatan kabeh. Kabeh. Nyisake dhuwit dienggo ning salon. Lho, perawatan facial. Iya. Totok wajah. Iya. Lho kuwi tenan kok ora goro kok. Berarti ora sok dilokke kuwi Kesi raimu ki ngelengo bagus ning ngelengo ora tau perawatan. Rai desa ngono wae. Lah iya, Sesuk disisake. Lah kowe nek perawatan terus seneng karo sing ngrawat ya. Oh ya aku ki ngono kuwi, Mak. Soale didukung kanca-kanca. Lah nggih to Mas, jenengan presani cobi niki Mas Sigit saking Purwokerto niku nggih napa pasuryane nggih mencorong. Mas Anom Dwija Kangko niku nggih mencorong niku malah pun kalih minggu sepisan kalih bojone kan program facial perawatan teng Elam mriko. Bojo kula Mas Cahya Kuntadi nggih kula kan facial 3 minggu pisan. Syukur. Panjenengan kalih Mbak Agnes jangan-jangan engko diparake ning nggon beda. Ning ka lho cedhake sarkem. Oh ya sarkem kuwi ketoke. Aku sih eling kok Mas. Zaman semono Mas. Oh, ngasih apal kono barang. Iya. Gawe nembang napa niki? Lah sak karepmu sing penak. Apa? Kangkur. Sopo sing aran iki? Jenengan, Mbah. Ingkang nembang jenengan nggih. Iya, Gus. Kok kula? Lah iya ora apa-apa. Iki bar bayi jangan-jangan suara aku wis ora pati penak, Mas. Ora sasro-sro ndak dedel. Ya. Ning Mbak Agnes ka ya normal kok ya, lahirane sesar apa normal ta? Sesar kae tak sesarke aku karo bojo sayang kok. Oh. Aku bojoku nglarani kae to. Wus, ya Allah, ya Allah. Anggrene ya Allah sing teko aku. Aku metu neh, udu aku kok aku ya ngono. Aku tekan. Terus wis ora kuat terus tak tarik sesar ya, sesar. Sesar wae Mas, sesar. Sesar dibelek to. Nek sesar kan cacate ra iso cilik wetenge. Wah, ya bener kuwi. Ha kuwi ya sesar to? Heeh. Oh kuwi ya sok ora iso cilik kuwi gedhe kuwi. Deni ya Allah. Wah, bojoku lemu banget wetenge nek nggo mlaku. Pokoke nek tengoe kaya arep tak unggahi kae lho wong kaya undak-undakan ngene iki. Aku kaya arep ngunggahi ngono lho rasane. Wong kok nek tengok kaya undak-undakan lah kuwi ya oh tenan bojomu asli sok wetenge gedhe kaya nek tengok kaya undak-undakan kae wis ra iso kincep. Ya ora lah aku diet no Mas ora mangan sego. Bojoku kuwi ora mangan apa-apa. Arep mangan aku tak getak-getak kok malah. Jare diet, aku ngono. Sampeyan ya ajek lucu ya to Mas. Sampeyan lho kok ajek lucu ngono lho. Lucu semu. Irenge ya panggah ajek. Diet aja diet wis diet ora berhasil kuwi. Iya, Saiki petuk kowe ning Jogja temu karo Mbak Yumu ngono ora. Weh, padha ngono kowe. Arep rangkulan wetenge gathuk sik deng. Iya. Nggih. Kunjuk dumateng Dik Sigit Arianto sekeluarga, nderek mangayu bagya anggenipun nyunataken putranipun Dik Awang. Mugi-mugi dados putra ingkang miguna tumrap keluarga, nusa bangsa lan agama. Amin. Nah, anakmu wis ana susupe, Tru? Hah? Anakmu ana susupe, Tru? Ya durung anakku lagi 3 tahun sing barep masalah kuwi lho tak jak kuwi lho macak lodrok kuwi lho anakku. Sampeyan persane to kuwi lho. Lah kuwi lek kaya aku to prejengane. Iya. Kuwi sing barep. Oh sing barep sakmono kuwi. Adine papat. Adike 3. Dadi, kowe paling terobsesi nek aku ndagel gara-gara kae lho. Anakmu piro, Reng? 12. Kok 12? Setahun siji kok. Ah iya bener kuwi. Saiki tok prakteke ngono. Iya. Mingkar mingkurengang kara
sindan-sindan iki do nggo HP to, direkam, nggo ajar. Alah biasa lho Mas. Biasa. Lah iya to. Direkam, suarane apik. Biasa kok. Saiki sindan sing enom-enom wayu, suarane apik-apik akeh banget Mas. Ya aku wis kesilep kok Mas. Ayo ajar renang kowe iki nek kesilepi terus ngangin iki medungul meneh. Akarana karenan marati mat-matan to le nyuwara. Suarane kok aja kesusu dimatke. Vibrasine, cengkoke. Iya. Yo. Sina. Cengkok Persia ngene. Dadi sing Persia iku ora mung kucing. Cengkok barang ana Persia. Wah, Ya tak omong iki pancen iki inspirasine saka kucing gandhik ya lho. Nek omahku. Nek omahku kan dhuwur rada enek gedheke ngono lho. Kucing bendina iki liwat ning kono, Mas. Lanang wedok bengi-bengi kok ngono. Wah iki tangge inspirasi mau tangge cengkok ngono piye ya? Tak coba kaya ngono. Atine ya kuwi. Idene kuwi, heeh ngono kuwi. Di kucing gandhik ya kena tinggo ide tembang. Ning jek sopan menungsane, jek sopan kucinge ro menungsane. Iya toh? Nek kucing ki nek arep ngono kuwi bengok-bengok sik. Nek wis ngono malah meneng nyenet. Sepi kae. Rampung ya grubut lunga dhewe. Nek menungsa ming meneng ngerti-ngerti grubrak, grubrak, grubuk. Krompiang. Sing sopan men kucinge ro. Sinu karta mreh kratarata pakartine ilmu lu
Sindenku do ngalamun. Kuwi dhek do batin ternyata suaraku elek tenan. Tenang mawon Bu, adik-adik tenang mawon iki jan Mas Ino senengane ngedon-ngedonke kancane. Aku lho sinden oke kok kabeh do. Ponten iki Merenungi uripe dhewe. Nek sinden suarane kok ngene iki aku le payu sok kapan iki. Mas Eno, iki Iya. wah kula saged kangen-kangenan kalih rencang-rencang panjenengan karawitan, Mbah sedaya kemawon ingkang boten saged kula sebutaken, Pak sing enong, Mbah sing girong, kula pun kesupen asmanipun saking laline suwe banget. Iya. Matur nuwun banget iki kula peh saged kangen-kangenan. Zaman riyen sing ngajari kula sindenan Serpek Jogja, Nayak Jogja nggih. Mbah sinten asmane kesupen kula, Mbah? Anu Mbah Dermo. Nah. Panjenengane kan girong. Tengguri. Wis pokoke matur nuwun kangen-kangenan iki. Sok kapan-kapan kita undang nang omahku ya, ning gratis ya. Oh, siap. Aku dalam gratisan apa kok. Santai. Iki mau aku malah wis tampa lho, piye? Ora elok to ne Mas Bondan Kudus kuwi tanggal nyorek tanggalan. Aku ya aku nampa ya, yes Mas, aku mangkat. Nggawa sak tesen wae. Oh ya, pengendang siji, tukang guyu papat. Iya, wis cukup aku dolop wae, heeh. Lah yo joget ora nggo dolop ora gayeng kok. Halo kae wis ayam. Wis kejejer mau wis ya tak nengke wae. Iya. Nuwun ya, Guys. Tibake apa? Salahku. Menawi langgam kadung tresna. Sampun nggih. Oh, siap pokoke. Oke. Iki ceritane ngono memori aku karo bojoku kuwi lho, Mas. Wah to. Zaman biyen aku karo dhek pendekatane tembange ya iki kadung tresna kuwi. Wah. Akhirnya kena dipenggak sapa-sapa ya. Wah. Zaman aku pendekatan karo polisi kae ya kuwi. Polisi sapa? Poluan to, Mas? Heeh. Lagi Agnes ngerti ora sampean PDKT karo kuwi? Ora. Bar tak sesarke budek kok, Dek. Kowe nek karo bojo nang ndi kok tok sia-sia. Wah, bojo temenak iki, bojo dalang paling temenak iki bojoku. Wis tanding karo bojone sapa aku wani to. Oh iya to. Wah, tenan kok. Iya, ora tau protes, ora tau gelem melu. Iya. Ora tau mergo wis ngerti kelakuanku dadi timbangane keloro-loro luwung nang omah. Ah iya. Wis trimo ora weruh. Heeh. Yo. Lamat wis katon tejane yen bom aduh wira
Mas. Iya. Terus, Kes. Pajane sarwa asri jero batinku tansah ulur Dimas wis yang ambung Dimas paran ningsih. Nuwun ya, Kes. Sami-sami Mas Eno. Ya, wis. Mas, kapan aku iso nyindeni sampean meneh? Wah. Ajar Srepeg Jogja ngono lho. Ayo kapan-kapan. Ya. Ya, wis pokoke tenang wae. Aku iki ya isih ngengen kapan lek ku mayang bar saka kene iki. Iya. Kok kowe ya diangen-angen kepengin nyindeni aku ki ya padha karo ming kos plus aku kapan kowe kapan. Dadi ming kapan-kapan. Iki sampun matur nuwun, mengke tasih artise kuwathah sanget niku sindene-sindene Dik Sikit sae-sae niku. Oh, sapal aku Dik sindene sikit wis jeli. Iya. Ku paling tak kondene ming tembange ming kuwi apa kuwi ngono. Ayo, karo yo wah ning kuwi kreasine apik-apik tenan kok, Nok. Iya. Wis yo. Wis wae ya. Rasah dawa-dawa. Iya. Ndak selak dienteni karo Sinuwun Prabu Duryudana kalau kae. Sinuwun Prabu Duryudana wis goleki kaos oblong kae ngondak. Kondak awak dhewe sing dijupani. Lemu nyampirke nendi mae? Joneng jemuran. Awak dhewe iki tugase leladi kok malah. Lho kae lho. Sapa-apa ditendangi kae ya diaturke nek kok kan limbukan ndak nampa duka. Iya ya mak tak dereke mak.